Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam CS, channel Sadulur. Nah, nama saya Kang Dana. Teman-teman, saya sekarang ada di Kampung Cibeas, Sobang, Lebak, Banten. Nah, kalau teman-teman mau berkunjung ke Baduy, Banten, nah bisa nginep di sini di Kampung Cibeas ini. Nah, tepatnya di rumah Bapak RW Sudira. Nah, ini di rumah kayu, teman-teman. Nah, jadi di sini kita sambil ngeliat apa tradisi. Nah, kalau malam itu ada Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, bacaan-bacaan Syekh Abdul Qadir Jailan di sini. Kalau di sini dipanggilnya itu disebutnya apa namanya wawacan. Nah, teman-teman, coba kita langsung aja ya lihat apa namanya wawacan atau bacaan Syekh Abdul Qadir Jailan. Teman-teman penasaran kan? Yuk kita lihat apa namanya tradisi wawacan di rumah Bapak RW Sudira di Kampung Cibeas ini. Oke? Bismillahirrahmanirrahim. Lawan cinarita mali sumala Dewi Aisyah ing desan jalan pernah helan si nyebuting riwayat si Abdul Qadir Jailan duk lagi rora ing dangu agu guru ngaji Quran malah dodol hafid si Abdul Qadir Jailan pagi datang keng supalan guru ngos kitab pakai meri ulama abi wapawastani pun ukel kang drebetanaya ukel pun iku kasih wedening Syekh Wasdahatob sawane mali gurune Syekh Abdul Said Mubarak putra nyalingkang bangsa maju milinuhum lan Syekh Muhyiddin Miarsa ing sagunging hadis Nabi saking sagunging ulama siamo gole wastane kalawan saking Muhammad anak Hasan Bakilan lawan saking Abu Gonaim nonggeh kang wasta lawan mali saking Abu Kang Putra dening Ahmad Karhiu iku bangsane miwah sing lian ikalan ngaji ilmu adab serta sorop miwah nahu urublan kitab kopiah ilmu mantek lawan mani badai lawan ilmu longat dening wastane gurune ki saja kreah ya putrani ali ingkang bangsa trabi jilinuhum lan malih lumebet sahabat maring hujatul arifin sabu koir kang puasta putrani muslim bangsane nian puniku ingaranan Syekh Abdul Qadir Jailan angalap ilmu toreka sing riku lawan ilmu tata krama kalawan Syekh Abdul Qadir Jailan angalap hirpata puniku saking astana ingkang kakasih Imam Abu Said Mubarak maju milinuhum lan Syekh Abdul Qadir Jailan ing mangsa iku manangi jamani para olia ingkang lima kabeh miwah kang duwe karamat kang sami meripat sadaya kinoronan sampun tan ana ingkang kalintang mangkana Syekh Abdul Qadir linangkul saking sasami ing rawang ing aji kabeh malah sagunging ulama sadaya pansamikan pangunengan ikan depan deni Syekh Abdul Qadir wawonten kang guru sanunggal Imam Rabi wastane puniku minangka sira ing sakehing ulama Imam Rabi pan sampun mantuking karamatullah bangkana wong alim-alim kang ana ing praja Baghdad pada micara kabeh mewah kang para ulama angulari kang priyoga minangka gagantenipun gunem sampun para klisto tan ana ingkang priyogi minangka gagantenana Imam Rafi lungguh hemo saja Abdul Qadir Jailani
Linangkul saking sasami para ulia agung kang linggihing para Baghdad mangkana sabdala qadir was dikinon gegentenana ing salunggih gurune ang linggihing madrasah mangkagunging sudagar kang sugi-sugi samya asuh arta minangka perbeyan ni amat cikil madrasah agung kinarya pamurnakeun wong ake mangka wus jadi sampurna wong adiakatoh madrasah sampun gumuruh wong ngaji Quran lan kitab berkah si Abdul Qadir muruki wong sapraja ing waktu punikuna ge hijratuna miwinat calpan katus kali dasa astawar salangkungipun mangkakang umur ing entang Syekh Abdul Qadir jalan nalika linggih ang Baghdad kalau ning dados keganten Imam Rafi kang wasta Syekh Abdul Qadir jalan masa iku ingkang umur seket laya sabta warsa akatoh wong kang ngunjungi anakani ing madrasah ulama lan para saleh sarta dadi pananaran agung ingkang kramat akeh para wali anjum